Mas Tantut, Mbak Limbo, Mbak Cangik, kalih Bagong Gendawor dalu menika. Nggih. Amelu Mas Tantut ping pindho kok kleru terus jenenge. Lah jenenge asline iki jenenge asline kan Bagong Glondor. Heeh. Leres kalau mben nang Blitar Bagong Tralala. Ya. Bareng nang kene Bagong Gendewor. Nah iya. Ora apa-apa, masalah jeneng kleru ora masalah, sing penting mangkat. Wah iya. Sing penting rezekine lancar ya, Lek ya. Amin, Allahumma amin. Kaya dalu kalenggahan ki rezekine diubal-ubal tegese pedagangnya ya laris kabeh untuk rezeki. Kula panjenengan kanca-kanca pengrawit ya oleh rezeki kabeh. Mulane bengi iki ra ngomongake anake dhewe tok sing untuk rezeki nang para kadang-kadang sing mengelola UMKM kabeh ya untuk rezeki. Nggih, mboten maido. Tegese bengi iki bergulir duit nang kene bundul saka 500 juta kok, Mas. Nggih, wis bengi. Mula panjenengane Bapak Bambang Sridaya kuwi mau nyuwun pangapura, beliaunya Bapak Raden Bambang Sridaya kuwi mau pancene dana rasa marang warga masyarakat. Laras. Miras pantes menika cagak lek. Ngerti apa urung? Asmane Pak Bambang sing ndi? Yo ngerti to, Den. Alah tenanan lho kowe iki aja klithah-klithih teko kene terus mau ngerti-ngerti Pak Bambang ngerti tenan apa ora? Teko kene kowe arep sini lho ndereke Mas Tantut terusan sing asmane Pak Bambang ki sing ndi kowe ngate ora ngerti iki. Sing dalu Pak Bambang. Matur sembah nuwun. Wah iki ketok. Ndi? Pak Bambang ngene berarti nggih niku piyaine. Walah. Mergo awake dhewe rene kuwi parkir wis sekilo saka arena pertunjukan wayang kene. Nek genah genduk niken ngono genah dikawal bapak-bapak polisi untuk dalan. Bareng aku karo mbok ganden blas renek wong gagas. Ora nek wong gagas. Golek dalan dhewe-dhewe. Lah wong dodol wae ora nek sing ngerti blas. Ya mula kuwi ora mula. Ya ora dadi ngopo. Lek ngurmangsanana. Nggih, ngene jenenge wong ki mau rezekine iki dhewe-dhewe. Leres. Derajate iki dhewe-dhewe. Nggih. Delalah kowe iki nang kene ndelale derajate ya pas derajat asor kok kowe. Nggih, mboten dados napa ingkang baken saged mangkat matur nuwun. Nah, iya. Wayangan beda karo padatan ya lagi bengi iki. Sebabe iki nek karo nonton final Piala Dunia. Piala Dunia je akeh iki. Iya. Lho, wetan kulon lor kidul kebak piyayi. Ora hebat kaya ngene. Iya. Mula dongane kagem Bapak Raden Bambang Sridaya. Mugi tansah pinaringan sehat panjang umur Pak Bambang. Mangke tahun depan wayangan malih tetep dalang Mas Tantut. Iya. Iki sing arep wayangan kae 30 Mei di band. Iya. Arep kok lapangan kene sawah kene ora iso. Mergo kene iki 30 Mei di band iki deres-derese udan. Iya. Mulane kuwi pancen pengendikane Pak D Bambang nggih ngersake esuk tahun ngarep wayangan aku meneh ning dagelane ganti. Lah ora Bagong Gendewor. Ya ganti Bagong Glondor. Ora Bagong Glondor oknum ya mung siji kowe kok. Mulane ganti liyane. Udan deres kaet sore. Lah pujimu kok ya elek. Gone blekuk sing nonton ning adoh-adoh ana golek kon gesek. Elek dongamu ya elek men tok. Saya wong melu ndongake kok ora ketut. Ya ketut-ketut, ora ketang dadi peniti gamelan ya ketut. Mboten napa-napa penting mangkat. Nah iya. Wah, mulane kuwi. Iki ora mung kowe dhewe, ora mung karo panjenengane Miyu Ganden. Ya, iki yo kowe bintang tamune. Nggih. Lho nek sing ngedum ki mau ora ngati-ati, wah tenan cilaka. Iki lagi sing wedok-wedok, Den. Heeh. Bintang tamu lanang sakmene akeh. Lah ndi? Aku lagi tumon ki yo yoga ikete kaya dagelan kabeh ya iki. Kowe aja ngenyek. Pripun? Nek ora ngerti sejarah ki kowe aja ngenyek. Lah pripun sejarahe? Iki blangkon utawa iket utawa mit cara Malangan jenenge blangkon tutup liwet. Iki ageme Bupati Malang sing kaping pisan. Oh, alah iki jebul mula ora nganggo antena, mulane mung nganggo talenan tok ngono. Blangkon tutup liwet. Alah nggih mboten mawon, lah nek iki lak tutup endhog iki. Lho. Iki blangkon tutup endhog nek kuwi. Tutup melan kuwi kan. Lah nek kuwi tutup endhog, lah iki lho. Tutup kendil. Elok sempatan ya. Nggih. Nggih. Dongakno Bapak. Nggih, Pak Bambang, pinaringan sehat, panjang yuswa,
rezekinipun tambah melimpah berkah. Amin. Nggih, Pak, sukses nggih Pak nggih. Amin. Selamat Wah, dunia akhirat. Amin. Ora elok kok, Dek. Alhamdulillah. Pak Bupati Rawuh, Pak Nggih. Hamenang. Nggih. Rencana tanggal 22 kuwi mau Agustus ya wayangan. Nggih, pangapunten Bapak benjang tanggal 22 Agustus kula pribadi mboten saged sowan. Lah ngopo? Lah ngopo? Ora dikon kok. Lah iki kan mumpung Mas Pak Hamenang ki ya pas tindak lho. Anu Nggih. dos pundi mbok nggih apa mbok Pripun, panjenengan Pak? apa piye? Ngawur iku alat. Wong gur sak bagong kowe pepetan kok mandiri bupati. Badhok kirane kok mandiri Pak Bupati. Lah nggih. Nggih. Pokoke para pejabat Klaten rawuh kabeh. Rawuh. Saestu Alhamdulillah. matur sembah nuwun sanget merga belinya Nggih. Pak Bambang Sridaya ki mau piyayine entengan, piyayine ya Leres. nuwun sewu, cekak Nggih. Trengginas kok Reng. Nggih. Agong, ayo. Nggih, wis ora apa-apa ya. Ora Urane ya ora karo apa-apa. Pokoke kleru kabeh iki bengi iki ya. Lah iya. Iki Iki Baja mboten apa-apa. Kadarwati dirawuh. Nggih, Nggih. tenan kok. Lah iya. Bintang tamune ya akeh kaya ngene. Akeh, Bintang tamu piye, legendaris kabeh. Ya, legendaris piye? Lah menika Mbak Bu Nyahni. Bu Nyahni. Bu Nyahni ya Iya. rawuh. Heeh, Bu Nyahni iki nek pengen ngerti ta, Nggih. kuwi pacalku. Ngerti ta? Pacalku. Oh, patal jenengan to? Oh iya. Mula anak-anak iki. Iki tenanan opo? Ambuh. Iya. iya. Bu Jadi, Anik Sunyahni iki Nggih. bulik nek aku nyebute. Nggih. iya. Oh, jenengan bule. Heeh. Nek kula budhe, dalu budhe. lah kok iso budhe? Lho kaya mbokku no lemune ya. Alah ngene kuwi kan demes wong mbokmu mlakune wing ngene kok ya. Ngawur wis tuwa kok wis tak ganti tirote saiki. Sik. Kowe ngajeni wong tuwa apa ora? Lah mudiar ngono kae, syukur kowe. Nah, Ana wong ngajeni tuwa pun- bedunduk nang kene mbok ya piye carane? Mbok ora betunduk nang kono mbok ya bendindik rene. Ora ayo aku dicedhaki, ayo Bunda Mama. Ayo tak Oh, gendong. lho, ndang kono ayo. mau bundar atau ngemiki. Ora lah, pareng butuh- lho. butuh mie apa piye kono ndang kono. Gendong. Wong Bayu sak drim. Ndang. Ono. Lah iya. Waduh. Alon-alon. Alon-alon wong ndek mau kuwi sambat asam urate kumat. Nih, alon. Wah, elok. Andani Alon-alon ta, kuwi senengane kok nang demok ki. Kok ora banter, ora krasa, kok ora peneran. Wong tanganku ki kene lho kok nang nggon dodo sing mbok temok. Oh, lah kowe iki ya lancang kok, Ndor. Kowe iki ora ning panggung, ora ning mobil kowe kesempatan mek aku. Mbasa ning kene karo kono. Lah, Wis yo. senengane ngowol kowe iki. Ngowol yo mbayar kok omong. Lah yo genah no, pajak ke apa wae. Sugeng dalu bule Bunda Sunyahni. Waduh, kebablasan. Ini. Lho, kaya ngene iki lho angger bintang tamu ketuwek. Oh, agi munggah panggung mahar pipis. Aduh. Sik. Nggih, matur nuwun. Iki paku asli ora gocek. Lah. Apa? Kena paku. Apa? Ya Allah. Iki jokok paku ya sak nggon-nggon Ora ngawur. paku pines ta? Pines kok, Pak. Kuwi iki Alhamdulillah. ora pines ya. Napa? Witekku gogrok. Ngomong mboten. Niku pines saestu niku wau. Pines. Wis ora apa-apa ya, Gong. Ora apa-apa. Wis berkah barokah, ora Amin, lara amin. kowe. Iku Kebal kok. Apa-apa. Dengaren enek paku pines kok iso nancep. Biasanya kan kapal tok sikilmu. Lambene ngono. Nggih, nderek mangayu bagya wonten ngersanipun Raden Bambang dalu menika gelar budaya ingkang kados ngaten meriahipun. Nggih. Menika daya saking MBG. Lah iya. Mugi sedaya berkah, seniman ya berkah, penontonnya kabeh berkah. Ibu-ibu, bapak-bapak sami sehat nggih? Yo kena sehat. Yo kena sehat. Ora kok sehat teko kaya kene kok. nonton wayang kono Sing ning mburi ku mau ta? Tak entut. Wah, lah sampean ki yo ora cetha asli bintang tamu kok kentutan. Ayo ben wetenge mules kok piye? Mang nyingkir, Pak. Mesake kae langsung Wis kadung kepu-kepu e. Tenangno pikirmu, Pak. Entut sinden ki berkah tak kandhani. berkah. kirek maneh putih lho. Sedaya nggih. Amin. Sampeyan nonton kula gila apa ora? Mboten diperkosa ta?
Pengke request lagu napa mawon monggo kula aturi request lagu menawa siap sedyanipun. Menika wonten sing wit sinden nom, sinden tuwa, sinden nom banget lho. Iki Salindri. Nggih. Kuwi iso kondang kuwi mbiyen cilikane tak pangku. Oh. Nang panggung senengane iki ming mangani kuwi apa kuwi sosis bakar. Nah iya. Mula gong nek pengen kowe kondang ku njaluk pangku karo Bu Nyani. Njaluk pangku kono, mumpung Kowe ra jenengmu urung kondang. Kowe kan wong pati kondang. Enggak. Njaluk pangku, gelem apa ora? Engko ngentut. Wong edan iki. Kuwi nek mangkuwe aku isih iso. Nggih. Nah terus. Nek njaluk mie terus opera. Alah mbok yo dikeki wong yo ngabrakan kaya ngono kok. Keki kono, Ndang. Enggak, aku mau. Enggak mau. Lah kok iso moh iki lho? Ngambu aku. Mambu bako piye? Wong mbak mambu ora mambu iki jenenge kadaluwarsa iki malah apik rene tak mikirne. Awas sing kiwoe nek koyoke lho. Apa ya nek Aku roh kok pancen ngendikane Bu Nyani iki bener. Pesinden iki ana sing STW, eneng WTB. Apa kuwi? Apa? STW kuwi setengah tuwa. Ya. WTB PTB. wis tuwek banget ya eneng. Endi wong presidenku ora ning sing tuwek ngono ya. Sing ngadeg iki lho, Mas. Oh sing ngadeg iki lah iya. Lho iki anakku kabeh iki. Nggih. Kuwi Anggun kuwi mau iki. Welok lho, anak semene kok pake beda-beda iki. Kuwi mbiyen kawin suntik kok le. Aku ki dadi wong wedok ki sing wong wedok redan iki ngene iki. Lho ngene iki, anak sakmene kae iki pake 14 kok ya. 20. Apa anak siji wong loro. Saloke iki ora dadi kopior ilang ndase barang. Mulane kuwi wah saiki Bunda Sunyah niki ya gaul kok Gong. Gaule pripun? Yo live TikTok barang tak simak ning kan jenengku ora ngaku tantut enggak. Mulai ya. Pripun jenengan palsu jeneng bontot? Ora, Gapero. Gapero. Kok anggere guys, ngono kuwi paling baut banget. Karo ibu-ibu sing jeneng iki. Laras. Iki adikku wedok ditekne sisan ora? Anak Sinten? wedok. Mengkirian Bu, niku jatahe sing nem-neman. Ngono ki bae. Wong awak dhewe wis suwek kok ya. Tuwek. Oh iya. Suwek ya didondo. Monggo menika khususan kanggo para bini sepuh. Menika Nggih. kagem kasepuhan ingkang sak ngruwasi sepuh monggo nyedak mriki. Kula niki. Ngedeh. Cici-cici yo. Matur nuwun sangat. Ndor, Dun. aku zaman isih cilik SMP ki sabaku yo Jombor kene mergo kene iki ning guruku beliaunya Bapak Yatmo. Suwargi iki mau. Iki guruku olahraga. Oh, Pak Yatmo. Iya. Kancaku lu SMP kene yo akeh banget. Nggih, laras. Iya. SMP. Pancen ceper ki. Gang, Gang. Dun. Kowe lak ra ngerti lara-larae dalange. Piye? Wah, aku sing ngerti. Lara-larae Lho kepiye? cilikane bocah iki lah. Wis beli. Ora ngono ki Mbak Nyah niki cilikane pun dadi batur apa piye teh? Lho piye to? Lah kowe kabeh kok Tegese iki cedak karo Mas Cedak. Batu. Oh, ino cedak. rawuh ning Lah, nggon tak kira- aku. Oh alah tak kira ki apa-apa kok dimong. Cilikane dalang tantut kuwi biyen iki. Piye to Mbak Yu? Heh? Goreng kentok. Alah. Cilikane jalange koreng tok. Aja tok cilih wong iki tuwa wis jek korengen kok. Teng benyinyi Lambemu le. Lah iya. Saking tresnaku karo tantut yo. Biyen ki yo tak dusi. Sing ngedusi aku. Nggih bener. Lah jaman cek cilik. Takonono to. Nggih laras nggih. Jaman- Asring kok suwan dateng Ibu. Wah, Sari kurung asring sangat. Oh, Bu kula Nyani. jaman cek cilik mang dusi. Mbok ya wis gedhe ngene iki dijak adus bareng. Wingi kan tak jak yo. Lah terus? Ono malah wis ingin kok. Oh, ini Ora mandi sido. berarti. Iya. Jane ra apa-apa Mas Tantut. Engko ya amit nggih Budi ngono. Lambemu ngene. Lah iya. Jenengan rodok nengah kono. Mas karo neliti eneng pines apa ora? Mriki lho Raden mriki nek gur kudu minggir Monggo-monggo mriki. Iki lho anu nih. Nah, ngene wis. Ya. Kamu ki neng tengah kene Engko iki kok. ngaturke apa monggo. Lah Monggo. iya.
iki uga ning panyuwun saka dulurku Pokak Mas Bambang. Ngersake lagone ya kuwi Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Matur nuwun Mas Bambang saking Pokak. Iya. Dulur-dulur sing mirsani YouTube ya akeh banget, sing mirsani TikTok ya akeh banget. Nah, dulur-dulur Mas Sim saka kanca-kanca Geng Ceret Putatan, matur nuwun Pak Demurjiya. Oh iya, tan kantun Mas Komir. Oh iya, Mas Purdinamo lek Sogol. Panjenengane Mas Taufik Hidayah Sabto Ariyanto panyuwun Gubuk Asmara. Satunggah monggo dipun parengaken. Monggo. Nggih. Menika ki wonten pamundutan Mas Tantun. Menapa? Niku pangkur sing Nggih. sithik. Oh, ngaten. Pangkur sing gleng pamundutan. Slendro. Slendro. Oh nggih. Oh jijing. Ya, mangga mboten napa-napa. Waduh mumpung sami dahar. Menyura nggih, Pak. Oh menyura Pak De, menyura Pak De. Sing jengleng sinten Bule? Lah niku mbok gandhen Oh iya, kali Bagong. karo Bagong. Ya nek mbok gandhen ki nang jengleng iki mumbul apa ora ya kiwi-kiwuan. Kiwan piye? Lah wong gendong anak loro no kok. Ngawur wae iki. Lah iya, awas monggo. Nah, menika pun buka celuk rumiyin nggih. Nggih. Rujak-rujakan sikit. Monggo. Rujak, rujak, emang demen ngilo. Baleni neh. Rujak, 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 emang demen ngilo. Oh. Elok suarane sih utuh. Suarane sih hebat utuh. Ya. Nung, aku seneng aku angger nunge pas ki ya. Iya, nyata angger pas ki penak kok nunggu. Iya, mangga. Monggo sing ngenung ki wis tuwek lho. Wah, sepuh pripun nembe 17 taun kok sepuh. Jenengan ki sing mirsani ya geseh. Jeneng kae ki lho, jek ngono kae ki jek kemlamut. Ngono kae ki jek Kaya degane kemlamut. Pemane bocah ngono iki wis nyeneng-nyeneng kene ngono. Kemedan. Nedela. Ya. Aduh kakang. Dislutu ngono ku apa Terus lepeh. Bisa ora reng Kong? Kok reng meneh kok. Sing kondang iki gareng kok. Ya ya ora Bagong. masalah. Lah iya. Iki rupamu ki gareng, kenene Bagong. Ora apa-apa, saya ya kepiye. Wong kene mlaku karo para-para pamirsa sing ning dalan. Wah, barenge lemu iram aku ya meneng ae. Barenge lemu iram.
Pamitan kantun kula kintunaken dhumateng Bapak-bapak Lurah Kecamatan Ceper ingkang sampun kepareng rawuh tuwin dipun pantau dening Ibu Hajah Sri Wigati kalian Bapak Ketua Gudaka Bapak Sri Nugroho. Oh iya, ki Joko Karangwetan ya pareng rawuh. Matur nuwun sangat. Gudaka. Ya. Monggo. Jengleng dong jengleng. Aku nang mlayu rene kok. Piye? Mbok ya alon-alon togong ning jengleng iki. Lah sikil kok mbok idak. Lagi iki lho aku tumon. Piye Sing kepidak sikile kok sing sambat ora kono. Lah sing sambat ngendi? Aduh kepidak sikile. Lah kok dhuwure. Nah iya. Mangga. Neno wis tuwek kok ya mbok jengleng ate banter mentoreng reng. Mbok ya alon-alon ngono lho. Gong rene yo. Piye? Anu teleponan gareng dang. Gareng ya ora iso kok. Iki dhek iki ning endi? Kok iki yo aneh-aneh. Lah apa mau gareng iso apa ya aku teko kene. Lah ya kuwi. Mulane kuwi. Mula tarupamu. Kuwi iki corekmu kleru ya. Kleru piye? Cangkeme ya wis sombong ngono kok. Kok kegedean sithik dikira togok. Iya. Kene ya Gong alon-alon aku ki wis tuwek. Wis tuwek kok ya mangkat. Lah apa ndek beras wong aku ya ora tambokke beras. Apa kene entuk beras? Jarene iki sing penting mangkat. Ya tuwek ya ben mangkat. Ayo, mangkat rapopo, ayo. Tuwek ya men. Teng urip. Masa aku kok ning sia-sia. Lawak pisan kok. Saya. Wong elingono mbiyen arep seneng karo mbahku kae. Apa wong kaya aku seneng bulikmu kok. Seneng bulikku apa? Wong nyatane ku ya karo aku bareng. Saya wong jare kanca ki persahabatan. Persahabatan kok kabeh. Mbok pangan ora celuthak we. Lah wong enenge ya kuwi kok. Dasar peluwak. Pelawak. Lawak. Nah iya. Ayo. Mangga. Karena karenan marati. Sing dhuwur Gong. Hah? Kok munggule ora bareng iki piye? Kowe iki nang kene wis disayi bareng nek nyambut gawemu ora pati. Karena karenan marti. Oh lah. Oh, Oh, Kenang tenan yakin. lah wong Apa aku ya, jengleng jadi malah malah- mancal kok. Lah dianu kok malah nyelentrak ngene. Lah ngono ya ngene nyalek. Alek endi? Empuk. Empuk. Coba pisan nih. Mama. Mak prepet ngono kok. Mbok nek iki dicendelke parkiran. Oh, maneman gondol semut. Wong resmine. Oh, lah dhisik ya ketoke dhisik ya anu. Wis kowe iki nek ya Alah ngomah ya reneng kok. Pupung nang kene eneng. Ngomong Ya, edan wis iki. gak ngono. Omah yo reneng ngene iki. Iya wong ya. Aku ki mbayangke ben bengi awar sinden teko omah lae reneng. Salah yo. Anu to.
lastrike sida minggat to. Ora minggat kae digawa kanca. Ya padha wae to. Gene arane tuwek. Ngono ya kurang-kurang ngono kok. Ketok iki Minggir sinden tak ngayahi iki sik. iya. Mbak Yusu Nyai goyangane ya Demes Serami biyen Kandang, penyanyi anu ketok penyanyi cembengan gitu ya. Penyanyi berkah ria kuwi. Berkah Ria. Mangga. Serupa Kosek kareta Yo. Gah aku basa ngene mak cerit ngono. Entek kok. Ontek ya wis mula kok mung saipit. Gen pokoke ketok. Nenang. Wah, menyuruh. kuwi mau Bu kok. ya sih wah tenan kak. Kandang. Iki sing ora mirsani langsung ngrungoki saka dalan kono Mas. Bayu Mas Tantut kae suarane sindene Wah, apike kok pikiran iki mesti piyayi iki jek menom. Wayu Wayu slemoh. Bareng teko kene. Baik. Ya jangan ngono kak ya. Nggih, sehat-sehat nggih, Ya. Budhe. Mangga, wah tenan kak. Ya. Oke, terima kasih. Matur nuwun sanget. Ampun diayak-ayake mule. Rene nglinjo sampun urung ya. Tak telu dalam. Urung. Nggih. Urung ta? Menikene rong ngadeg kok. Oh. Wis arek tuku. Nggih, menika pamundutan pangkir jenglung. Pangkur jenggleng. Wis diganti ta? Ah, lambo saka kan lento rek ngene. Lento apa wong iki kurang lento? Lah iya. Kula kintunaken kagem panjenenganipun Kang Mas Purwadi saking Samarinda. Purwadi Samarinda. Pak Widodo Padaan saking Masjid Kapal ngalian. Nggih. Ya. Pak coba. Oh iya ta, sinden iki nek kok kaya lento. Lah nggih. Coba sing diarep-arep dening piyayi samene. Ya, Mbak niki kan Salindri. Siarke sik, Kang. Ayo.